Atur pasugatan angka 3 kebarkan medaripun Patih Ki Jonggo Anom kang sinebut Bujaganung. Terpilih kados pundi kiprahipun kita saking paguyuban ngaturaken sugeng minara ingkang sakeco sugeng mirsani ngatos titiponanipun pagelaran. Ingkir bocah bagus timbang turu sore-sore sowan-sowan ana pono roko. Iya. Kendang reok lemone dikit ya Dandra. Roko Samboyo Putro iya. Ekang bijil saking sasana busana punika gambaraken Sang Patih Jonggo Anom. Iya sinebut Bujaganung. Bijil saking kutha Bantarangen. Tumuju wonten ing Praja Kediri. Derekaken putusanipun Gustinipun Prabraja Kelana Sewandana. Ingkang badhe ngayomaken Kusamaning Ayu jejuluk Dewi Sangga Langit Atmadanipun Prabu Kertanagara. Lampahe dening para senopati saking kutha Bantarangen. Iya. Gusti Patih kula ingkang sowan Gusti Patih kula sumanggaken sinuwun wonten katalemen tindaya Patih Jonggo Anom kaderek dening Temenggung Anom Yuda tepi saking kutha Bantarangen tumuju wonten ing Praja Kediri saklebet badhe nglamar Kusamaning Ayu Dewi Sangga Langit.
Ayo, tancap geger, bocah bagus. Engkang kathah para kayen raja saking negeri para manca, para menteri, para bupati nganti cacahé raja sewu negara. Engkang gandrung kayunan kaliyan kusemaning ayu jejuluk Dewi Saka Langit. Bila Dewi Saka Langit gadhahi patemboyo. Sinten ta kemawon ingkang saged gadhahi tontonan ingkang ing kepalaning jagat raya. Kemati bagi pikantuk kalian kusemaning ayu Dewi Saka Langit. Awang paira dening para senopati kadherek dening Temenggung Anukyuda. Ya oh oh Brojo Kelana Sewandana Cacat Calimanda wontenaken arak-arakan saking kutha Bantarangin. Ingkang jumudhul wonten ing kutha Raja Gedhi. Ingkang kadherek dening prajurit 144 cacahipun kang sami tetronggo. Kang katingal mandheng payung. Mandheng payung. Lampayung. Jagat
Orang ndelompok tenan. Gambaraken dening Patih Bujaganong Patih Bujaganong Iraga Samboja. Putra Bairo kang katingal mandeg mayung lo mandel sak petawis sang ilangaken rasa sayang sinambi kegojekan sarono tetembangan minggir persiapan ayo le ayo le latala yang ono ayo lo ayo tepuk tangannya mana? Ayo le. Wayamu boy. Ayo wayamu. Wong papate dadak leren takok bareng lho. Ayo. Hoi, pas. Ya. Ho. Hop. Ho ya. Ho. Wow.
alon ger glemet-glemet watoning slamet. Tanjake kalem-kalem ger. Es kono ae. Iya. Wis kek rasanya mangkono kek kreasine dewi-dewi wis jarno sak karepe ya. Persiapan. On. Tanjak geger. Ayo. 1 2 3 ayo tepuk tangannya mana? Gilby saiki kena dijak atraksi deh. Gilby wis pinter saiki. Pinter ya, wis kena dijak atraksi. Kuwi nek mau program pirang dina bocah kuwi? Piye? Milih sapa? Milih kowe. Oh iya. Mang pas diganu lah digede karo kabel ta. Dia mang sing nyetir Gilby apa kabel? Sing nyetir. Heeh. Sing nyetir ki Gilby lho. Oh Gilby ya. Ya aku nabrak Mbak Brigel iki lho. Aja layak kok nabrake rono. Ikatan seorang anak dan bapaknya ketel. Iya, terus? Ayah, aku ambung Mbak Brigel. Langsung tembus. Ngono ya mbok lakoni kok. Ilmu kebatinan Mas Heri. Oh ya ilmu kebatinan. Ayah antara anak antara bapak. Terus nalurne atine iki dan tenan nyatu. Nyatu ya nyatu nek barang elek ora sama nyatokne. Kaya dilelake iki gelem ning isor. Lah iki nang dhuwur kaya perangan karo bojone. Ya tenan. Ayo, Bu. Iya. Pinter saiki Gilby, pinter saiki wes. Iya. Ayo Ger. Ayo Pak putrane dibantu Pak, Persiapan. Ajak ke alon-alon Ger bocah bagus. Geremet-geremet watoning selamat. Iya. Lah madene nek mangkring koyo ning kali modele. Padakne mangkring ning kali ae. Iya. Ayo 4 sekawan ya. Iya. Awas. Iya. Ayo. Alon-alon Ger. Alon-alon kok kae lakon. Gremet-gremet watoning slamet Ger. Rogo Sambiyo Putra nyuwun donga pangestu. Ayo. Persiapan tepuk tangannya mana?